Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para kadang pamirsa kreweng aji ingkang kinurmatan dalah kaum muslimin wal muslimat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah taala, monggo pangaji kula panjenengan sedaya tumrap dawuh-dawuh Quran suci menika kita lajengaken ing sakmenika mlebet serat angka 3 serat Ali Imran ayatipun ayat selangkung dumugi ayat 2 dosa 9. Kagem para kadang ingkang ing sapunika nandhang gerah, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring tamba, paring usada usana seger kuwarasan kados wingi-une dumateng para kadang ingkang ing saat punika ngadepi utawi nandhang masalah ingkang berat, ingkang rumit. Mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring solusinipun ingkang sae-saenipun. Mugi-mugi Gusti Allah taala tansah paring seger kuwarasan ayem tentrem kuat slamet sabar lan tawakal dateng kula panjenengan sedaya, lan ugi mugi-mugi Gusti Allah taala tansah paring gampang lan gampil gangsar lancar anggen kula panjenengan sedaya nyambut damel pados rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang kuwatah turah mlawah, saged damel sangune umroh dhateng Mekah Al Mukarramah. Ugi mugi-mugi Gusti Allah taala tansah paring pangayoman dhateng kula lan panjenengan sedaya saking godha rencananipun setan lan iblis, saking sedaya fitnahipun Dajjal Ya'juj wa Ma'juj, saking sedaya mara bebaya. Mugi-mugi bebaya ingkang sampun dumawah linebura maring Gusti Allah taala, mugi-mugi bebaya ingkang dereng dumawah tinolak maring Gusti Allah taala. Monggo kita lajengaken pangaji kula panjenengan sedaya dhateng dawuh-dawuhipun Gusti Allah taala ingkang kaserat wonten ing Quran suci menika. Bismillahirrahmanirrahim. Qulillahumma malikal mulki yu'dil mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa u'iru man tasya wa tudillu man tasya biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Tulijul laila fil nahari wa tulijul nahara fil laili wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasya bi ghairi hisab. La yanaqidil mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man
man yaf'al dzalika falaysa minallah fi syai'in illa an tattaqu minhum tuqah wa yuhadzirukumullahu nafsah wa ilallahil masir qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamhullah wa ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard wallahu ala kulli syai'in qadir yauma tazidu kullu nafsin ma amilat amin khairin muhdarah wa ma amilat amin syu'u tawaddu law anna bainaha wa bainahu ammadan baidah wa yuhaddirukumullahu nafsah wallahu ra'ufum bil ibad. Shadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asih munjuka duh Gusti Allah Gustining karaton tuan punika amaringaken karaton dhateng sintena ingkang dados kepareng tuan sarta tuan anjabel karaton saking sintena ingkang tuan karsakaken saha tuan punika angunggulaken sintena ingkang dados kepareng tuan punapa dene angasoraken sintena ingkang tuan kersakaken. Sae punika wonten ing asta tuan saestu tuan punika dhateng samukawis kawasa tuan punika ingkang anglebetaken dalu ing rainten saha anglebetaken rainten ing dalu punapa dene tuan punika ingkang angedalaken barang gesang saking barang pejah saha angedalaken barang pejah saking barang gesang saha tuan punika aparing rejeki dhateng sintena ingkang tuan kersakaken tanpa taker. Para wong kang padha angestu aja padha amek wong-wong kafir dadi pawong mitra saliyane para wong kang angestu lan sapa sing nindakake mangkono ya ora bakal oleh pangaksa bakal ora oleh pangreksa saka ing Gusti Allah Ta'ala sethithik-sethithik nanging padha jaga-jaga saka piyalane kalawan jaga-jaga kang tumemen lan Gusti Allah amedhekake sira marang wawales saka panjenengane lan marang Gusti Allah pantoking paran
Celathuwa sira sidema barang kang ana ing sanjeroning ati-atinira utawa sira wedarna iku Gusti Allah Ta'ala anguningani lan panjenengane iku anguningani sabarang kang ana ing langit lan samubarang kang ana ing bumi lan Gusti Allah iku marang samubarang kawasa ing dina kang saking jiwa padha katemu karo sabarang kabecikan kang wis dilakoni sarta sabarang piyala kang wis dilakoni pepakan pangarep-arep piyala iku adoh saka dheweke let lakon lawas lan Gusti Allah amedhekake sira marang wewales saka panjenengane lan Gusti Allah iku luber wilasane marang para kawula maha leres Gusti Allah saha dawuh-dawuhipun kateranganipun saweneh para mufassir kula ambali malih menika wonten katerangan wonten ing ayat 26. Ayat punika tuwin ayat ingkang sampun genah wigatos nerangaken bilih karaton tuwin kaluhuran punika ing sapunika badhe dipun paringaken dhateng umat sanes ingkang dalunipun badhe sinapu tapis santun salaga dados rainaning kamenangan. Tuan Rothwell anggenipun nganggep bilih ayat-ayat punika badhe Tuan Rothwell anggenipun nganggep bilih ayat-ayat punika sanes mestinipun menawi kapasang wonten ing mriki tandhanipun ayat-ayat punika ketingal anggenipun sumela anyela-nyelani sasambetanipun ayat-ayat ingkang sanginggilipun lan ayat-ayat candhaipun punika lugu namung kabekta saking boten sagedipun anganggepi tegesipun ingkang sajatos ayat-ayat punika dene sesambetanipun sampun cetha para tiyang Yahudi sampun nate sami dipun paringi pepenget dening Kanjeng Nabi Isa alaihissalam mekaten ungelipun kang iku aku pitutur ing kowe yen karatoning Gusti Allah bakal pinundhut saka ing kowe banjur kaparingake marang sawijining bangsa kang ngetokake wohe. Kitab Matius pasal 2:1 ayatipun 51-3. Umat Islam ingkang gesang kajumenengaken saking antawisipun bangsa Arab ingkang pejah dene bangsa Israel ingkang gesang wontenipun ing sapunika dados bangsa ingkang menggah ing ruhaniyahipun pejah menggahin ruhaninipun pejah
kula aturi nacokaken kaliyan dawuh ing Quran surat nomor 51 surat An-Nisa ayatipun 51. Lah ing ngriki Quran suci andhawuhaken lan temen ingsun wis amaringi kitab lan kawicaksanan para darah Ibrahim sarta wis padha ingsun paringi karaton kang gedhe dene karaton ingkang dipun kersakaken kala wau kasebat wonten ing ayat 2 gangsal utawi selangkung tembung mulk utawi karaton wonten ing Arab punika boten mesti mengku teges panguwaos donya kemawon boten namung panguwaos donyawi kemawon. Katrangan salajengipun wonten ing ayat 17 rahning para kaum muslimin saweg wonten ing salebeting kawontenan paprangan kaliyan para tiyang kafir dadosipun sami kaawisan boten kenging ngupados pangayoman dhateng mengsahipun punika minangka juru pangraksaning kawigatosanipun para kaum muslimin utawi nedha pitulungan punika kemawon dhateng mengsahipun pratelan ingkang sakalangkung terang ingkang kasebat wonten ing serat nomor 60 inggih punika serat Al-Mumtahanah serat 60 inggih punika serat Al-Mumtahanah ayatipun ayat 8 tuwin ayat 9 saged anggenakaken bab prakawis punika kaliyan terang gamblang makaten dawuhipun tumrap para kang ora merangi sira karana agamanira serta ora nundung sira saka padununganira Gusti Allah ora nglarangi sira yen sira agawe becik lan nindakake jejeg marang dheweke sayekti Gusti Allah iku remen marang wong kang atindak jejeg mung Gusti Allah iku anglarangi sira memitran karo para kang merangi sira karana agamanira serta nundung sira saka padununganira apa dene para kang ambantu nundung sira lan sapa sing memitran karo dheweke lah ya iku wong kang atindak dudu tembung auliya ingkang kula tegesi pawong mitra ing ngriki punika jamakipun tembung wali ingkang menawi kapendhet saking tegesipun ingkang asli nguwaosi utawi mengku utawi ngawat-awati ing satunggaling barang awit saking punika tembung kala wau lajeng ateges tiyang ingkang tinanggenah mengkoni barang utawi prakawising ngasanes tuwin ateges tiyang ingkang mengkoni barang utawi ngupeni lare yatim sarta ateges tiyang ingkang mengkoni istri ingkang badhe dipun emah-emahaken
Tembung kala wau ugi ateges tiyang ingkang maris utawi dados ahli warisipun tiyang ingkang tilar donya. Minurut satunggaling ulama, tembung kala wau kangge nedahaken anggenipun kacelak sami ugi punapa kacelak tumraping panggenan. Sasambetanipun kerabat, agaminipun, mitranipun, pitulungipun, tuwin pangandelipun lan sesaminipun. Awit saking punika tembung kala wau mengku sawarnaning sesambetan ingkang celak. Tiyang ugi kenging kawastan waliullah kaliyan mengku teges kacelak ing Gusti Allah Ta'ala utawi memitraning Gusti Allah Ta'ala. Dados sajakipun tembung kala wau mengku teges rapet asesambetanipun ngantos satunggal lan satunggalipun pinitados menggah ing kawigatosanipun. Para kadang pamirsa ingkang kinurmatan, katerangan salajengipun punika ukara enggal ategesipun tembung ila ingkang kados mekaten inggih punika manawi tembung kala wau dipun angge kangge nedahaken dawuh enggal ingkang boten kasebatan, boten sesambetan kaliyan dawuh ingkang kasebut rumiyin. Sampun katerangaken wonten ing katerangan angka 58. Dawuh punika kenging kasuraos makaten aja padha nganggep dheweke dadi kang ngayomi marang kaperluanira, balik sira padha rumeksa awakira dhewe lumawan dheweke. Para kadang pamirsa ingkang kinurmatan dalah kaum muslimin wal muslimat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Ta'ala, kita pungkasi samanten rumiyin pangaji-aji kula panjenengan sedaya tumrap dawuh-dawuhipun Gusti Allah Ta'ala wonten ing dalem Quran suci menika. Mugi-mugi saged ngiyataken iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah Ta'ala lan ugi saged ngiyataken ilmu tuwin pandamel becik kula panjenengan sedaya. Dene lepat nyuwun gunging samudra pangaksami. Billahi taufik wal hidayah. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.